Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh pinisepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepayoning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangemban pangbating praja satriyaning nagari minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para tamu kakung miwah putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu lumanta sinudarsana. Sumangga tansah kula dherekaken puja puji pangastuti ing ngarsanipun Gusti Pangeran ingkang Maha Welas lan Asih ingkang sampun ngluberaken kanugrahan ingkang arupi kanugrahan tanpa pepindhan. Panjenenganipun para setya werda, para madya, para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan, keparenga kula ngaturaken menggah rerencening adicara pawiwahan Dimas Putra kaliyan Diajeng Tias ingkang sampun rinancang saha rinakit dening kulawarga nun inggih Titi Laksana urut satunggal kapurwakani kanthi pambuka. Kalajengaken adicara urut kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara urut 3 nun inggih atur pambagya harja. Dene adicara salajengipun pasrah saha panampi calon pinanganten kakung minangkani adicara kaping sekawan. Dene adicara salajengipun khotbah nikah saha ijab kabul. Adicara urut sekawan nun inggih kirab pinanganten putri ingkang dipun dampingi kalian Ibu Juru Sumbaga Sanggar Rias penganten Sri Kandi. Ingkang urut gangsal inggih panyerahan mahar saha pemasangan cincin panyerahan buku nikah saking penghulu. Adicara urut 6 ingkang salajengipun nun inggih pangaosan utawi wasitatama. Adicara ingkang salajengipun inggih menika tedhak citra. Adicara ingkang salajengipun nun inggih panutup. Panjenenganipun para rawuh saha para lenggah satuhu kinabekten mekaten menggah urut rerencening adicara prasaja ing rikalenggan nika. Adicara ingkang urut satunggal inggih menika pambuka. Minangka purwakaning adicara kanthi dedonga miturut agami utawi kapitadosanipun piyambak-piyambak. Wondene ingkang rasuk agami Islam menawi keparengipun sumangga kula dherekaken maos lafal basmalah. Mugi kanthi dedonga kala wau adicara saking purwa madya ngantos wusana saged kalis niring sambikala. Minangka titi laksana urut kalih nun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipunaturaken dening Ustadz Firman. Pramila katur Ustadz Firman ingkang satu kinurmatan wekdal kula caosaken sakcekapipun. Matur nuwun dumateng Ustadz Firman ingkang sampun paring waosan ayat suci Al-Qur'an. Sagung para tamu ingkang pantes sinudarsana, adicara ingkang salajengipun nun inggih atur pambagya harja. Mestinipun Bapak Kevin ingkang badhe matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sedaya, ananging saking kapurba dening bombong tuwin mongkokipun manah. Pramila saking menika kanthi andhap asoripun manah dumateng panjenenganipun Bapak Bima kersa nyalirani. Pramila dumateng Bapak Bima wekdal kula sumanggaaken. Inggih mekaten kala wau wijining atur pambagya harja saking Bapak Kevin sakulawarga ingkang sampun katur juru wicaranipun nun inggih Bapak Bima. Katuraken agunging panuwun. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan,
Adicara salajengipun inggih menika srah tinampen calon pinanganten kakung asesilih Dimas Putra. Kakungipun Bapak Adam saha Ibu Ana ingkang pidalem wonten Pleret Bantul. Tuwin uga rampe tandha yekti badhe lumaksananing upacara ijab kabul ingkang sampun katetepaken. Inggih menika wonten ngarsanipun Bapak Ardi minangka utusanipun Bapak Adam saha Ibu Ana wekdal kula sumanggaken. Katuraken agunging panuwun dumateng Bapak Ardi. Para tamu ingkang luhuring budi, pangandikan atur pasrah saha paningset tumuli badhe dipun tampi Bapak Bima minangka wakilipun kulawarga Bapak Kevin dumateng Bapak Bima wekdal kula semanggaaken. Wonten ngarsanipun Bapak Bima katuraken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Minangka tandha hanetepi adat calon besan badhe ngaturaken uba rampe sra-srahan salajengipun dipun tampi dening kulawarga pinanganten putri. Mekaten adicara pasrah panampi sampun kalampahan kanthi kalis nering sambikala. Sagung para tamu ingkang pantes sinudarsana, adicara ingkang salajengipun calon pinanganten kakung tumuju dhateng sasana ijab kabul. Menggah tumindaking upacara ijab kabul kasumanggaaken. Alhamdulillahirabbil alamin, pilih tumapaking upacara ijab kabul sampun purna kanthi nir sakara-kara. Adicara ingkang salajengipun nuninggih kirab pinanganten putri ingkang dipun dampingi kaliyan Ibu Juru Sembaka. Sumangga kula dherekaken tumuju sesandingan kaliyan temanten kakung. Inggih samenika sampun jangkep pinanganten kakung saha putri. Adicara salajengipun panyerahan mahar saha pemasangan cincin ingkang badhe dipun sarirani dening Bapak Naib. Para lenggah ingkang winantu ing pakurmatan ing samangke sampun wiwit kalarapaken pasugatan ingkang surwa prasaja. Mugi wonten kaparingipun panjenengan sedaya sami hangresepi pasugatan menika minangka raos syukur lan bombong manahipun ingkang hamungkugati. Para tamu kaseksenana lenggah sinambi hangrahapi pasugatan unjuk saha daharan ingkang sampun cumawis kanthi merdekaning penggalih. Inggih boten ateges ngerindu anggen panjenengan sami hangrahapi pasugatan. Kula caos diwara pilih adicara badhe dipun lajengaken. Para tamu kakung Sumawara Putri ingkang pantes sinudarsana, adicara badhe kalajengaken inggih menika atur sabda tama utawi ular-ular wekdal saha papan kasumanggaaken. Nggih sampun paripurna anggenipun sabda tama. Ngaturaken agunging samudra panuwun ingkang tanpa pepindhan. Para rawuh ingkang minulya kados sampun jangkep tumraping adicara. Pramila sampun dumugi petiting titi laksana, kula ingkang kadhawuhan nderekaken lampahing adicara menika krumaosi kathah kalepatan saha kekiranganipun. Wiwit saking anggen kula ngrumpaka basa boten ngepasi kalian paugeranipun parama sastra saha lampah lan tumindak ingkang boten nerak tata krami saha tata susila ingkang sedaya wau ndadosaken kirang rena ing panggalih kula nyuwun agunging pangapunten.
Awit saking kawigatosan panjenengan wiwit purwa, madya, saha wasana, kula ngaturaken agunging panuwun. Kunduripun ndherekaken kasugengan, mugi wilujeng ngantos ing dalem suwing sowan. Sumangga pahargyan punika dipun pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.